Apa sing kira-kira arep sampeyan lakoni yen sampeyan terus-terusan doyak rasa salah saka dosa sing sampeyan lakoni sadurunge? Nalika ayang-ayang dosa kuwi mecungul terus lan pati krasa kaya ngincer saka saben pojokan sing peteng. Kanggo umume wong ya mesti milih njaluk pangapura, kuwi luwih gampang lan legawa. Nanging kanggo raja iki dheweke milih nantang langit. Banjur mlayu saka donya umume, ngliwati alas lan bangun kraton sing megah heram sing luwih memper pakunjaran ing sandhure tebing watu gedhe. Ora main-main, dhuwure 200 meter saka lemah, yaiku kanggo mlayu saka ayang-ayang ala ing pikirane dhewe. Kanggo ngerti piye mahakarya sing ora masuk akal iki iso ngadeg, awake dhewe kudu muter walik jam sejarah. Mundur adoh tekan abad kaping 5 Masehi, menyang jaman ing ngendi tatanan donya lawas lagi ajur mumur. Gatekno taun 476 Masehi. Nalika kuwi ing perangan bumi kulon, imperium gedhe sing wis nyengkrem donya atusan taun, yaiku Kekaisaran Romawi Kulon, pungkasane ambruk total. Kutha Roma dijarah, diobong lan dintekno dening serbuan suku-suku barbar. Eropa langsung mlipir ana ing petengan. Hukum ilang, sains mati lan perang sedulur kedadian ing ngendi-ngendi. Geser sithik menyang Timur Tengah. Kahanane ora kalah medeni. Rong kekuatan adidaya donya, Kekaisaran Bizantium lan Persia Sasania kejebak ing perang abadi sing nguras getih lan eluh. Yo, sisih donya sisih kulon lagi ana ing pinggir jaman ajur-ajuran. Nanging pas donya kulon blerek, sisih bumi liyane malah lagi mapak pajare. Ing sak tengahe bawana Amerika, peradaban Maya klasik lagi ana ing puncak jayane. Ing kutha-kutha kaya Tikal lan Palege, wong-wong padha ngedegake piramida-piramida megah sing nantang lintang-lintang ing langit. Sauntara kuwi ing Asia Wetan, Kekaisaran Cina ing ngisore Dinasti Wei Lor lagi nindakake aksi teatrikal politik kanthi natah ewonan patung Buddha raksasa kanthi langsung ing tembok tebing watu Guwa Yungang sing dadi simbol panebusan dosa kolektif lan uga dadi legitimasi kekuasaan sing absolut. Banjur piye karo Nuswantara? Ing Pulo Jawa lan Kalimantan, peradaban lagi wae melek aksara. Kerajaan Kutai karo prasasti Yupane lan Tarumanegara ing sangisore Raja Purnawarman lagi wae nancepake watu-watu prasasti pisanane. Wong-wong kuwi lagi nyilahake pondasi peradaban maritim sing ing tembe mburi bakal angoyok Asia Tenggara. Pas ing titik persimpangan global iki, ing jalur perdagangan laut sing nyambungake peradaban kulon lan wetan, ana pulo sing jenenge Sri Lanka. Pas Eropa ajur, Timur Tengah perang, lan Nuswantara lagi wae tangi, ing kene ana drama politik sing paling kejem, paling akeh getihe, uga paling jenius ing sejarah manungsa. Kabeh kedadian ing pulo iki. Taun 447 Masehi. Pangeran sing jenenge Kasyapa ngrebut tahta nganggo cara sing ora iso dingapura karo bumi lan langit. Merga wedi diwales, dheweke ninggalake ibu kota, nembus alas ketel lan bangun benteng sing ora masuk akal ing jamane. Sugeng rawuh ing Sigiria. Singgasanane raja paranoid, sawijining panggonan ing ngendi kaendahan swarga nyampur karo rasa wedi sing ngedap-ngedapi. Lan piye critane rasa wedi kuwi nglairake keajaiban teknologi donya? Sadurunge watu raksasa Sigiria ketemu karo tatah, sejarah Sri Lanka diperintah saka Anuradhapura, ibu kota megah sing makmur ing sangisore kepemimpinan Raja Datusena. Taun 455 Masehi, Raja Datusena kasil nyawijake pulo iki, nundung penjajah lan bangun bendungan-bendungan banyu raksasa kanggo makmurake rakyate. Dheweke minangka pahlawan, dheweke uga lambang kejayaan. Nanging lesus paling gedhe saka sawijining kerajaan biasane malah asring lair saka jero omahe dhewe. Raja Datusena duwe anak lanang loro, Pangeran Mogalana, putrane saka Permaisuri Agung sing duwe hak waris tahta kerajaan.
duweni kepribadian sing tenang, teratur lan pinter. Lan sijine maneh Pangeran Kasyapa, anak mbarep nanging lair saka guwa garbane selir sing dianggep luwih asor. Aturan kerajaan wis mutlak, tahta ora bakal iso tiba ing tangane anake selir. Aturan iki sing dadi nandur winih rasa meri, ambisi lan nesu sing ngobong jiwane Kasyapa. Taun 473 Masehi, merga disurung bisikan licik saka panglima militere kang aran Migara, ambisine Kasyapa pecah dadi kraman sing njaluk akeh getih. Gunakake kekuatan militer sing kasil diasut, Kasyapa nglakoni kudeta. Dheweke nyekel bapake dhewe, ngrantai pahlawan Sri Lanka kuwi lan nyatakake awake dhewe minangka raja sing anyar. Nanging ngrebut tahta jebule ora cukup kanggo Kasyapa. Dheweke njaluk siji bab maneh. Njaluk dituduhake dununge Raja Brana rahasia kerajaan. Raja Datusena sing saiki wis kelangan sembarangane banjur ngejak Kasyapa menyang waduk irigasi raksasa. Bapake njupuk banyu nganggo tangane loro, banjur ngomong, "Yo iki siji-sijine Raja Brana sing tak duweni." Wangsulan kuwi gawe nesu peteng ing ndase Kasyapa. Ing sak ngisore perintahe, eksekusi sing paling kejam ing sejarah kerajaan dilakokake. Raja Datusena diseret menyang tembok bendungan banyu, awake diposisikake ngadeg lan para tukang batu dipeksa nata bata nembok bapake urip-uripan ing jero tembok sing atis lan banjur dinjarno mati alon-alon ing kono. Dosa gedhe sing ora bakal di ngapura karo bumi, langit lan rakyate dhewe. Kasyapa kasil dadi raja, nanging dheweke ora tau bisa turu kanthi angkler. Hukum karma wis mlaku. Pangeran Moggallana, pewaris sah, kasil melayu saka ontran-ontran kuwi. Dheweke nyabrang segara menyang India Kidul, njaluk suwaka lan nglumpukake pasukan bayaran sing paling medeni saka dinasti Pallava. Moggallana sumpah dheweke bakal bali kanggo njupuk maneh tahtane lan nuntut piwales matine bapake. Kabar kuwi tekan kupinge Kasyapa lan sanalika kuwi uga rasa paranoid sing parah nyengkrem jiwane. Dheweke ngerti rakyat Anuradhapura sengit marang dheweke. Dheweke uga ngerti pasukan bisa wae mlenjani janji lan dheweke ngerti sedulure sing disiplin lan pinter petungan kuwi lagi nyusun strategi kanggo ngejur dheweke. Ing wektu sing padha, ing Cina lor sing adoh kono, tukang-tukange dinasti Wei lor lagi natah tebing watu Yungang kanggo goleki katentreman spiritual. Nanging kanggo Kasyapa, tebing watu dudu kanggo ketentreman. Tebing watu kuwi siji-sijine panggonan kanggo golek keselamatan. Rasa wedi meksa Kasyapa ninggalake mewahe kraton Anuradhapura ing dataran ngisor. Dheweke nggawa arsitek sing paling apik, mlebu alas gong liwang-liwung nganti pirang-pirang kilo. Nganti matane tumuju marang watu monolit raksasa sing ngadeg angkuh ing sak tengahe alas. Watu kuwi diarani Watu Singa. Ing kene ing sak ndure watu sing dhuwure 200 meter kuwi, Kasyapa mutusake bangun benteng pertahanane. Panggonan sing dianggep ora bakal bisa ditekani karo menungso utawa takdir patine. Taun 477 Masehi. Bayangno sampeyan kuwi arsitek, banjur oleh job sing nek dirungokake kaya perintahe wong edan. Sampeyan diutus bangun komplek keraton mewah sing ana tamane, kolam padusan lan barak tentara. Ora ning dhuwur lemah, ning ing pucuk watu monolit jejeg sing gundul, tanpa mesin katrol listrik, tanpa semen modern, lan tanpa helikopter kanggo ngangkat materiale. Sampeyan menawa wis nyerah, ning nyatane kanggo para arsitek lan ewonan budake Kasyapa, perintah iki tetep disagui. Merga iki dudu mung sekedar perintah kerja. Iki totoan nyawa ing isore rasa wedine marang raja sing rada edan, raja sing psikopat lan paranoid. Mayuta-yuta watu ditatah manual ing isor tebing, banjur diangkut siji-siji murni nganggo tenagane menungsa ngliwati dalan cilik sing nempel ing tembok watu sing curam. Salam langkah sithik sampeyan bakal ceblok mengisor lan negani pati. Nanging rasa wedi jebule luwih kuat tinimbang hukum gravitasi. Ing wektu sedhela tebing watu liar sing maune dikuasai manuk elang lan taun alas, alon-alon malih dadi benteng pertahanan sing paling kuat, paling angkuh lan paling terisolir saka ngendi-ngendi ing Asia. Nanging wujud gedhe lan megahe Sigiriya kuwi mung awitan misteri sing sak temene.
Ilmuwan lan arsitek zaman saiki digawe mlongo pas mbongkar sistem manajemen banyune panggonan iki. Kasyapa kuwi ora mung pengen ndelik ing dhuwur watu, dheweke pengen urip kaya dewa sesembahane ing jero kraton swarga sing diubengi taman banyu sing seger. Sing dadi pitakonan, piye carane nggawa banyu sakmono akeh munggah tekan puncak watu jejeg sing dhuwure 200 meter iki lan ing satengahe tlatah sing asring ketekan mangsa ketiga. Ing kene iki kejinusan teknologi hidrolike Sri Lanka kuno. Mahakarya sing ngluwihi jamane nganti atusan taun. Para insinyure Kasyapa bangun jaringan pipa lemah lempung ing jero lemah sing jilimet banget. Wong-wong kuwi nggunakake prinsip tekanan hidrostatik lan gravitasi. Banyu diilekake saka wadhuk gawean sing panggonane luwih dhuwur ing kadohan. Diusung mlebu menyang pipa-pipa ciut ing jero lemah nganti nggawe tekanan banter. Kasile, banyu kuwi kaya dipeksa nglawan kodrate. Ning iki jatine murni sains. Banyu kasil mili munggah menyang dhuwur watu, ngebaki kolam-kolam padusan kerajaan ing pucuk tebing, lan nyembur dadi air mancur ing taman benteng. Tanpa listrik, tanpa mesin pompa mekanis, murni nganggo ilmu fisika abad kaping 5 Masehi. Puncake kabeh kemegahan iki ana ing tengahe tebing. Ing kono para buruh natah lawang mlebu sing bentuke kaya singa raksasa sing lagi ndegem. Sapa wae sing teka kudu mlaku mlebu liwat cangkeme singa raksasa kuwi yen arep munggah menyang kraton. Saka kene asale jeneng Sinhagiri utawa Gunung Singa sing saiki luwih populer diarani Lion Rock. Ayo saiki dirunno nganggo urutan wektu donya liyane ben ngerti sepira edane wewangunan iki. Ing abad kaping 5 Masehi, nalika Kekaisaran Romawi Kulon lagi wae ajur lan sistem akuaduk canggih ing Eropa wiwit rusak ora kerumat merga perang sedulur, ing sisih bumi liyane kerajaan ing Samudra Hindia iki malah kasil niru lan ngluwi teknologi hidrolike Romawi ing dhuwur watu jejeg ing tengahe alas tropis. Kompleks iki rampung mung sakjroning 18 taun wae. Kasyapa kasil ngakali alam kanggo keselamatane dhewe. Dheweke rumangsa aman ing jero pakunjaran emas iki. Dikupengi banyu sing mili munggah lan dijaga karo cakar singa raksasa. Nanging sejarah duwe cara unik kanggo ngelingake para panguwasa. Yen mung benteng sing paling kukuh wae ora bakal kuat nahan gemburane takdir. Kanggone Raja Kasyapa, Sigiriya kuwi ora mung benteng pertahanan kanggo ngilangi rasa wedine. Panggonan iki dadi panggung kanggo egone sing gedhe. Yen sampean munggah liwat jalur kulon tebing iki, sampean bakal mlaku nyusuri lorong sing dijaga karo mahakarya arsitektur sing uga edan, Tembok Kaca. Ing abad kaping 5 Masehi, pas peradaban kulon durung kenal kaca pangilon ukuran gedhe, para buruhe Kasyapa malah nindakake eksperimen alkimia sing ngedap-ngedapi. Wong-wong ing kono mbangun tembok bata murni terus dilapisi karo campuran semen putih mligi, madu, kapur, lan putih ndok. Temboke terus digosok lan dipoles makaping-kaping nganti pirang-pirang sasi. Nganti permukaane dadi ngilap tenan. Saking gilape, sang raja nganti iso ndelok awake dhewe pas mlaku ing lorong iki. Lan pas ing dhuwure tembok kaca kuwi, ing ceruk tebing sing ora kudanan, Kasyapa ngongkon para seniman kanggo nggambar atusan widodari langit sing ngambang ing dhuwur awang-awang. Iki dadi galeri seni paling dhuwur ing donya nalika kuwi. Sing jarak digawe nggo nuruti hasrat visuale sang panguwasa sing paranoid kuwi. Nanging sejarah mesti duwe plot twist dhewe. Kasyapa mbangun tembok iki kanggo nggunggung awake dhewe. Nanging ing Tememburi sawise sang raja mati lan Sigiriya owah dadi wihara Buddha, fungsi tembok kaca iki malih dadi barang sing ora tau dibayangake sadurunge. Tembok iki malih dadi media sosial paling tuwa ing Asia Kidul. Dadi kaya Twitter jaman biyen sing digawe saka watu. Saka abad kaping 6 nganti abad kaping 14 Masehi, ewonan pelancong, penyair, biksu, nganti pejabat saka ngendi-ngendi padha teka munggah menyang Sigiriya. Lan padha karo menungso modern jaman saiki, wong-wong kuwi ora iso nahan kepinginane kanggo ninggalake jejak. Nganggo piranti landhep, wong-wong kuwi nggoresake luwih saka 1500 grafiti ing dhuwure tembok kaca iki. Terus isine apa? Jan ngedap-ngedapi. Ana puisi katresnan erotis sing gunggung ayune kegambaran widodari tebing, ana curhatane peziarah
sing sambat sikile kram mergo andane dhuwur banget, nganti komentar sinis babakan intrik politik zaman biyen lan geguneman babakan kejeme Raja Kasyapa. Saiki ayo coba dibandingake karo urutan wektu ing donya kulon. Budaya literasi massal ing Eropa kuwi lagi kasuwur sakwise Johannes Gutenberg nemokake mesin cetak ing taun 1440 Masehi. Nanging ing Asia, 1000 taun sadurunge Eropa kenal budaya literasi, masyarakat umum ing sekitar Samudra Hindia nyatane wis duwe budaya literasi sing dhuwur banget. Wong-wong kuwi wis bebas nulisake opini, kritik, lan karya sastra ing panggonan umum. Coretan-coretan tembok iki dudu mung vandalisme jaman kuno. Grafiti ing tembok kaca iki sing pungkasane malah nyelametake sejarah Sigiria. Pas catetan resmi kerajaan sengaja mbusek utawa nyamarake detail babagan dinasti sing kejem iki, suarane rakyat biasa ing tembok iki sing critakake kasunyatan marang para arkeolog modern. Kasyapa mbangun tembok iki minangka simbol keangkuhan sing absolut dadi raja. Nanging pungkasane wektu mbuktekake yen suarane rakyat sing kegores ing tembok kaca adoh luwih abadi lan luwih jujur tinimbang prasasti-prasasti resmi sing digawe panguwasa. Ing taun 495 Masehi, sakwise 18 taun ndelik ing walike tembok benteng, dina piwalesan sing paling diwedeni Kasyapa pungkasane teka ing ngarep lawang. Saka arah lor, Pangeran Moggallana Bali dheweke teka nggawa pasukan bayaran sing akeh banget saka India Kidul. Pasukan iki maju dudu mung nggo ngrebut tahta, tapi uga kanggo nuntut piwales patine bapake sing dikubur urip-uripan. Ing kene rong sedulur tunggal bapak kuwi banjur mapak takdire. Sigiria kuwi benteng sing sejatine mokal bisa ditembus. Yen Kasyapa tetep manggon ing pucuk watu, Moggallana mbok menawa butuh wektu pirang-pirang taun kanggo nembus mrono. Nanging rasa angkuh utawa mbok menawa wis bosen karo impen eleke, ndadekno Kasyapa njupuk keputusan paling fatal ing uripe. Dheweke mudhun saka kraton langite. Kasyapa mimpin langsung pasukane menyang lemah sing rata, nunggang gajah perang gedhe kanggo ngadepi sedulure. Ing satengahe perang sing brutal, gajah Kasyapa ujug-ujug ngepot menggok kanggo ngendoni rawa sing ora ketok dening matane menungso. Menggoke gajah iki akibate fatal banget. Pasukane salah tampa. Wong-wong kuwi ngira yen raja mlayu saka medan perang. Mung itungan menit, barisan pertahanane Kasyapa ambruk merga kabeh padha panik. Pasukane kocar-kacir ninggalake sang raja ijenan ing tengahe kepungan. Ngrasa yen wis kepepet lan disurung dening rasa wedine dhewe, Kasyapa wegah dicekel urip-uripan lan dadi wong sing kalah. Raja Kasyapa njabut kerise ing sangarepe barisan pasukane sedulure kuwi, dheweke ngiris gulune dhewe. Sang diktator ambruk mati ing dhuwur lemah lendut. Lemah sing ancene dheweke wedeni nganti suwene 18 taun. Mung sajrone sedina wae, dinasti Kasyapa ambruk total. Pangeran Moggallana ngrebut maneh tahtane. Dheweke ngejur kabeh lambang-lambang sedulure ing kraton, mindhahake maneh ibu kota menyang Anuradhapura lan nyerahake Sigiria marang para biksu Buddha kanggo dadi biara. Kanthi alon-alon nanging kelakon, manungsa wiwit ninggalake panggonan iki. Pirang-pirang abad sakwise kuwi, alam njupuk balik kekuasaane maneh. Kraton ing dhuwur mega banyu mancur sing gumunake lan cakar singa sing gagah kabeh padha turu. Dipangan karo sepine alas tropis Sri Lanka sing ketel. Sigiria ilang saka pangilinge wong sak donya. Nganti pungkasane ing taun 1831 ana tentara Inggris sing jenenge Jonathan Forbes ora sengaja nemokake maneh cakar singa raksasa iki saka walike grumbulan. Sak donya dadi kaget banget weruh keajeban teknologi sing ndelik ing jerone. Saiki Sigiria ngadeg dadi situs warisan donya UNESCO. Kompleks iki dikagumi dening mayuta manungsa modern lan dadi salah siji bukti paling dhuwur kejeniusan teknik sipil kuno. Nanging kanggo awake dhewe sing sinau sejarah jaman biyen, panggonan iki ninggalake pesen filosofis sing luwih jero. Sigiria kuwi monumen pepeling kang nyata, ora mung lokal ning global. Pepeling babagan takdir lan karma. Yen teknologi sing paling maju
tembok watu sing paling kandel lan benteng sing dhuwure sundul langit wae ora bakal tau iso nyelametake panguwasa saka rasa salah lan saka hukum karma sejarah dhewe. Merga pungkasane benteng pertahanan sing paling apik nggo pemimpin kuwi dudu watu raksasa nanging keadilan kanggo rakyate. Ketoke pepeling iki isih migunani kanggo awake dhewe ing jaman iki. Aku Arif, nganti ketemu maneh ing konspirasi lan misteri sejarah donya sak banjure. Salam Garayan.